Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismail. Halo pemirsa semuanya. Dan setelah sekian lama ditunda-tunda, akhirnya iki mau anu pemirsa Mbak Dini sama Mbak Isma wayahe sampai telat cus pirang-pirang mulai tanggal 21 anggite alah dian bisa sanak bergajian naik terus bergajian dilalah ana acara anu selamat rabi kan saurung gawe jajan gawe ngono kae pemirsa ngewangi baru coba yo terus golek parcel golek apa golek anu potong dana terus gampang no anu ae Mbak bar ngatane samet lalah urung sampe go ngebar ana info adikku lahiran terus Mbak Isma yo anu Ferry kuwi lara pemirsa terus pengen rong bayi teko kono ku adem mari ngono ki ki yo Mbak iso iso bareng ambek Mbak Deni yo yo wis ngono iki iso bareng Mbak Deni. Mbak Deni budal ning gone Surabaya sing sing Mbak Isma ning gone randu lah akhire yo bareng budal bareng mesti dino iki mang bareng tapi dhisik Mbak Isma esok akan ngenteni jadwal pemberangkatan sepur. Sepure iya nyelake cilik rene ana sing cilik ya mau iya sedeng mak jajan lah iki Mbak Deni Mbak Isma. Iya bar iki beli le. Ayo ayo beli iki, beli. Apa nggone anu suntik kabeh pemirsa. Sik bukun dhisik. Enggak dhisik. Apa? Wis ayo gocek ayo iki. Ora sapa do melok ya. Itu kok no susu kok. Aku tak nyobe banyu dhisik pemirsa ya. Untuk pemirsa, aku nak matang dari gawi. Iya. Ya, pan buka mak eh. Mak eh kak. Tak cari mak di perde. Iya. Aduh. Aku aku. Kau dah buka eh? Kau dah matang? Alhamdulillah. Kau orang adem sih biru Bayang warung mak. Lho, kowe iki padha demi. Iki kok kon isi masih sanku. Galone diisi ya, es tuku ya. Es, ayo. Aku kono le. Iya, makasih. Aku jadi utang kowe pira, Mak? 105. Lho, 105 kok dadi 100? Ya apa, Rek? Padha gak melok tapi pesen susu. Ya, anakku sing cilik ae. Wes. Iya. Iya, gampang. Sampe kenek. Sangat. Yo. Tadi bi, Pak. Ini. Yo, ntar mai. Aku ada di apa? Walah, tak rezeki. Apa ki? Budal. Kenapa budal? Apa-apa suntik bayok kan yang enggak. Ambek. Eh, mau ya? Yo. Eh. Mau pecus. Posting di jol no? Hah? Gak sah. Iya gak apa-apa. Kita los kapus pemirsa. Oh, sedang. Ya? Melo aku. Suntik, Bah. Melo. Anak duwe anak malah bahaya, Bah. Melo. Kakek anak-anak iki nek saiki malah marai ruwet. Ya, makasih, Mbak, Mbak Kem. Iya, wis didang, enak. Ora ning sine kok, Guys. Iya, enak. Didang, digoreng, diolah, mantap. Melok pin, gak ada Mbak aku. Eh. Kayak. Kayak. Apa Mbak aku? Tak isi nek iki irit, madu. Awas, Mbak. Eh, pin. Ora iki, aku ora. Ale. Delok. Delok, Mbak. Delok apa? Dene pin. Dam, muka. Oh, ada dia anak eh. Iis. Tinggalku api lele rasa. Tinggalku mawal mawal. Anu sepian, dia anak enak berai. Sek, anu. Enak. Terus itu anak hilang pemirsa. Ini coklat nak sama tak video. Ya aku sekali-kali yang kurok. Ngerimpet. Apa itu orang apa sih? Hah?
Bismillahirrahmanirrahim. Mary pesen susu mbek jeruk. Oh, boleh nek kok buah ae. Kita ada ATM juga. Iya. Kok gak gua masker? Loh, gak gawe eh. Enek ning kono tapi ki enek. Lah mek cantol. Ora usah gantolan. Masker kamu lali ya, dapet sinter. Enak ki tapi amo. Lu cantolane. Ya. Kene ae. Heh? ATM di. Iyo, kene. Iyo, kene. Kita ke ATM dulu pemirsa. Jalan-jalan sore. Sampai pokoknya ketemu. Anyarok ganti anyarok. Mana dah besok? Jamri pemirsa. Hah? Oh antri masih antri guys, antri wong loro. Seribur bulan sekarang. Seribur. Berapa? Rai tak susah sembuh. Anyarno sama pemirsa. Pemepang titil. Iya. Kene lo jenguk kene. Enak kene lo le. Oh alah. Sumpritan piring digowo. Kene. Sumprit. Sebul. Tapi ini meneng ae tak gendong lo meneng ae. Suntek bareng mbak Mbak Ngatini guys, tukang masak elek Denis lo. Boleh, nak menung yo bareng, Mbak. Rombongan. Rombongan. Aku telat, Mbak. Dari tanggal 21 sampai tanggal 5. Telat. Ya Mas Budi. Goro-goro nyepelek nang mangalah sok bar sesuk tetek ana acara nang acara sampai saiki lagi iso. Aku ora telat kok pas iki. Aku asline tanggal 21. Ora dicus bojone malah dadi. Eh, Davin enggak boleh. Nenek. Boleh antri pemirsa. Nenek. Oh, masker semua. Eh, tak kira meresakno iki, jemprit iki. Oh. Isi sapa mbak jenenge lali aku? Yovan, Mas Yugi. So adike sapa? Yesi. Yesi, nek wedok Yesi. Papat kudune, ya. Terus. Eh, mencret mbak cok aku, mbak. Nanti, ya masa telur? Lambat prosing dia lah. Oh iya, oh iya, mana aku telur ya, Mbak? Aku telur orang kak. Happy, ya, Mbak. Terus, ngomong setiap baju? Belum. Mungkin, yang jauh anaknya di anak. Umur selawai. Lebih-lebih nolak tahun. Sak petuk gue, anaknya. Ya, Mbak Isma ya selawai tahun. Nah, anakku kok selawai? Pras, jenis. Mbak Pak Gisik, Pak Anyar. Anaknya loro babon telu Amel terus sing ge enek kae terus dapi nah enek mau wis aku masakne iya mbah diet iki iya ya
iki mau kabene regane 20.000 pemirsa. Ya, nanti nih Mbak. Mbak Isma bobotnya 61. Mbak Dani 69. Cukup heh? 60. Masa 60? 90. Mbak Isma 90 kecapean. Kok capek? Wah apa lagi kejane? Wah apa? Mbak diterusin di sepa nih kene, Mbak. Mbak kira-kira aku mek kuwi oleh ora ya? Nek ora iki. Eh gak eh. Eh, alah enek-enek ae kowe. Ya lah kira. Ayo balas. Ayo iki. Ya biasa. Lah kira aku nek terayu ngono kok dadiin nyeyet ngono kuwi. Ora tau duwe awak tak loro. Petukan kakak ipar manusia serah dadi mangkane Mas Bobot. Gak ngerti wis rono duwe anak-anake lanang sapa mang sini ra paus ora tau. Ora tau taunan Mbak Yuma. Sak boten dhek gaten ya. Ya anake iki ibu sing Pak Mbok e jenenge kaya mau yo nganu apa jenis suntik kabine? Mbak Dini muda aneh, aku cuma aneh mbak. Kalau saya mau ini piro ya? Tidak, ketotek kok. Kayak apa sini? Kayak lepet. Masih uus ayo. Masih ngono pemir saya sih mau. Keseruannya Mbak Dini Mbak Isma suntik KB bareng. Telat-telat bareng. Anu-anu bareng. Pokoknya aku sih mau ya konsultasi bian. Bidane iki gak lawan dhisik selama sampai mati kok seminggu kok nek dicus meteng malah kudu gawe soalé telate sampai pirang-pirang dino nek terima satu hari atau dua hari boleh. Jadi sementara ini kita berhenti dulu. Berhenti cus. Ya cus oleh kon ngetokno nek jaba malah mikrak-mikrak malah tadi gawe. Jare Mbak Isma anu ben ada botol yo bek wae. Wes ngono ya ditutup ae kontennya hari ini anak kelera-kelerune Mbak Dini dan Mbak Isma terus pura sangat eh. Terima kasih banyak sudah like, komen, dan subscribe selalu dukung Mbak Dini Mbak Isma enggak saran masukan kritik atau mau bisa. Satu hari rezeki tambah lancar, bisa tambah panjang. Mbak Dini Mbak Isma pamit. Cek ke titik ala ketara. Dan dia wong apa aja sampai kelaran ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.